Terus giliran. Atos. Singa jalma kung kewat galak hama mangsa alas robat panggonane panganane sarwa meta kerep sing ajalmu mangsa kudut pucah kiri melukar jago pada kacak kecean omek omek walololololo dan kiko kucuran kukanya rawi-rawi rantas malang-malang kutung patut lamuk miturut tumring saksama pasewakan jronayoko jarang reksa reksa welis dan peputra Jawat, jago diri
apa kang maksi bodo Tete bombong hatnya yuk kutril pada kutril ore terima bayaran ini janur gunung yo pada kutril rapoto kae kae botoko sing ngambut gawe kutril pada kutril jaga amat jenenge sikil
Bakul kayu
Sajepon wadah pangeran ya mas menang-menangan ngarang-ngarang bawang daman arang-arang kesandek Islam Kristen Katolik Hindulan Buddha Siji kurang percaya anane kang maha kuasa kudu pada percaya apa bakar sahabat Nabi Umar Usman Sayyidina
semoga aku cepat jimbo sing sanyo sing ruk Mumpung
urip nang alam donya. Thank you.
darpar malang tanpa mundur, tanpa mundur dewasa karamurka. Ya mas, oh tenatet kembang kandil gisau